mlebu omah kok cucul jarik. Katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti kok, aku nek nesu ngene iki to. Lho, mergo nek kebelet meng kari plotrok. Dengkulmu mlocot ora. Saya terus meneng saya terus tak mangsuli dirno. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggape dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga, nang Ngastina dhek iki wujude guru, gurune para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetokke tatoku. Waduh. Endi tatomu iki? Nang lengen iki. Ah, ula kok ngubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios, nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong, men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri Brono Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat, nek gelem duwe Brono Picis, wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brono Picis? Ah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brono Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brono Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rezekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brono Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip ning alam padang ki sing utama iki bondo donya. Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk aku ya ora apa-apa. Tangane, Mah. Tangan berita aku idu ora.
Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 Oh. S2 mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit tapi lagi gestos ya. Pak Toton dasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brono Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer Brono Picis boyong karo Semar, anake Rage sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora men ngenteni aku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat marit tak sikat kabeh. Lah kok ming Durna. Kok gawe marem. Wiwit aku momong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah. Lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene Nalagareng. Iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya, Truk. Arep ming sak nyawang kowe. Awak dhewe yo ngerti lair Ndara wis anggene biyen piye. Awak dhewe yo ngerti lair Ndara Antaséna biyen piye, lair Ndara Karkaca piye, Ndara Abimanyu piye, lair Ndara Antarja piye. Saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman lair Ndara Gatotkaca biyen. Bayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka, dijedi dijer awake, balunge copoti kabeh. Ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya, Truk. Ayo iya. Mula nek nesu awake kaya tembaga. Oh. Awake kaya tembaga, awake dadi balung kabeh, dadi wesi kabeh. Balung apa wesi, Truk? Dadi wesi kabeh. Marang yo le omong kleru ora ya entuk wae. Aku kelingan lair Ndara Antaséna biyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wo. Mula rawange gleleng to kalung usus. Heeh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara biyen Ndara Antaséna iki laire nendi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi iki mung gawane ngarang kok. Ndara Antaséna iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Biyen ning lakone. Ora kon durung lair sak kowe ran jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesa ana sing nyetel HP ya, Truk. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, kae seru banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slamet tekaku, bektiku katur ya, Kek. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antaséna wilujeng, Den. Ya Kakek Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kek. Wilujeng. Kula tampi Ndara Karkaca wilujeng. Ya. Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi. Ndara Antarja ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar, nggih kula tampi. Ndara Abimanyu, iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku, aku ngaturke bekti. Siwa, nggih kula tampi. Ndara wis anggene bekti kula, Den. Iya Nalagareng tak tumpa pangestuku tambanana. Ndara Antaséna bekti kula katur, ya Nalagareng tak tumpa pangestuku tambanana.
Ndara Garkaca Ndara Antarja bekti kula katur ya nala garing tak tampa ya nala garing tak tampa Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den ya nala garing tak tampa Ndara Wisanggeni bekti kula Ndara Antasena bekti kula Petruk tak tampa Ndara Garkaca Ndara Antarja bekti kula ya Petruk tak tampa Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana ya gong gentenan Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Garkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu lantaran bekti kula kunjuk kok dirotone ngentekake wektu meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe iya Bagong mak tampa pangestuku tampanana ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong pangestuku tampanana ngandel ora ming pangestu ta ora ana sing kacret sithik-sithik Bagong ya sapa-sapa dijaluki sapa-sapa ditembungi ora wong kaya kebangetan ora nun sewu lah kok janur gunung kadingaren rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur pendhawa menika keparengipun Kakek Semar Bloko Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadangku kuwi aku sampean iya lah sebabe Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka Ngrandu Gumbala Kakang Garkaca tak jujul ning Pringgondani Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom mangke riyen sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek aku kuwi ngimpi lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka wekasan sapa ingkang cedhak kelawan Kakek Semar kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka angganing Kakek Semar wekasan dadi ayem tuwin dadi tentrem atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka saka petunganing Wisanggeni Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar cah cilik kok pintere Raja Majam aku ki duwe anak cilik wae petuke Raja Majam sapa Pak ya kowe kuwi Ndara Wisanggeni iki arep etungen to semene iki nom dhewe ning kok pintere ora jamak-jamak ngendikane teteh ngendikane titis tur dasare bener karo apa sing tak gagas bener karo apa sing tak karepake nggih kula nampa matur banget panutan kula pepindhan ya kek sami-sami ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh merga syarate angel lho syarate apa syarate kula kudu bisa nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae kek siji pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada angka 2 Sekar Wijaya Kesuma angka 3 inggih menika pusaka aran Kyai Nenggala mongko niku angel digayuh niku pusakaning para priyayi niku pusakaning para luhur nek kula kongkonan anak-anak kula niku meng semaguh tanpa bukti kakehan gunem tanpa guna gelem mangkat gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel ya kudu wani mbudidaya kudu wani banting raga meres kinget mengkono kek nggih ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir aku mengko sing bakal gayuh pusaka 3 tak boyo marang Karang Kadempel ampun sembrono lho ampun gampang ngucap ngoten
Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane. Wekasan ana tetembungan kokehan gluduk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok? Tom kosong. Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan oke ning ora ana nyatane. Kene iki kok tak ngeneke kene mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek aku karo Kakang Antasena yang bakal budal marang negara Ndorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndorowati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngoten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagu ning Ndorowati. Lah terus aku ingkang sagu marang negara Ngamarta. Nyuwun kampil Darma Kusuma supaya pusaka tak boyong marang Karangga Dempel bareng karo adiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngambil senjata Nenggala. Ndara wis sanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung ijen. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku ketoke arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin ki ra iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngarake aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ya masuk angin tenan kok mbok delok iki demek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Ana kuwi waras. Madang kok jur waras ora. Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe 3 dina le waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa? Sate kambing. Oh iya. Kowe lak tukoke aja kuwatir. Nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau detensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora diutek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken, muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karangga Dempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi, Ndara. Kok kowe mangling karo aku? Mboten, lha ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku ora kudu gagap-gagap to Premban. Loh, ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Premban. Slamet tek aku Semar, niring sambikala praptaku. Salam taringku katur marang kowe ya Semar. Nggih kula tampi, kula tampi. Premban bekti kula kunjuk. Nala gareng natampa pangestuku Tamanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Premban. Oh, Petro Kancung bolong natampa pangestuku Tamanana. Lho nggih. Sangat anggen kawula dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tamanana ya, Bagong. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karangga Dempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestuku Tamanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Loh, sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tamanana ya, Nger.
ndak gegem dadekake jimat Eyang Bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestu tampanana ya tetuka. Kula pundi jimat Eyang Bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Wah iya Antarja. Pangestu tampanana ya Naka Baginda. Kula pundi jimat paripin dayanan ing kasantosan Eyang Bekti kula kunjuk. Oh iya anu sapa iki Janaka? Sanes kula Abimanyu. Oh Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku tampanana ya Abimanyu. Kula pundi jimat paripin dayanan ing kasantosan. Wah Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak Tampanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tak tingak-tinguki. Tak tingak-tinguki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Awaturake bahasaku kok suara gede banget suaramu kok Gong. Coba balen ana Gong. Wah, jual. Kok iso gede Gong? Mbok iki yaine gede dhewe, Truk. Mbok ora tak kapak-kapake lho. Ha iso. Iso gede dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa pigatos? Lah kok Janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mrataku nang Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku dun nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paning sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang mung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang mung saksiring bawang saumuring jagung sauruping damar. Kowe Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang kebrebegen marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sowan ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong nglawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para Sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar prataku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina saklawase bakal pinaringan pangkat nujum paranpara ning Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo ning payone ana gendheng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo. Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa. Lah kok iki ra lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan negara Ngastina, oh
Apa kang dadi gegayuhanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene tak peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Mula kan saka kowe Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujang kaning negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku kosen bali marang negara Ngastina. Oh, paripaksa aku ngruda paksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak ruda paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki to. Oh, mergo nek kebelet mung kari plotrok. Dengkulmu mlocok to ora. Saya terus meneng saya terus tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru, gurune para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu iki? Nang lengen iki. Ah, ula kok ngubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios, nggo bios. Cengelmu ki wae. Gong ora ngawur gong, men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri Brana Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat, nek gelem duwe Brana Picis, wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik walik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Picis? Ah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat aku wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat aku. Saya ora gelem
Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep mekarake budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to ngene. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Mun tanggaku mbrobos kene, mun tanggaku mlumpat tembok njukuki ditku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rezekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip ning alam padang ki sing utama ki ming bondo donya. Ya ngono wae piye. Sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita aku idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa wis sinten sumerep silit tapi lagi sos ya. Pak Toton dasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacok kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kan kene kowe arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tak usah asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni aku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tak peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nah gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene, papane wong neter katetean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet-tetet gong kantil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ora kowe ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ra yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tutut yo. Lakon makan.
pancen cah siji iki pancen demit. Awiran delok polahe Bagong iso guyu dhewe dunake demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Ha kene ana jagung mbok ditokke, Mer. Ora, cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki do sing pendeli iki? Wo, setan iki ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe? Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatot kaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa datang nganggo Kakang Garwaca, rasa datang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara. Ya Kang, mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werku dulu bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo Kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendhangi raine ora. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka Karangka Dempel njaluk pamit yoge njaluk pamit Siwa Semar. Pak De Surtayu pancen kepara nyata. Aku minangka dadi wakile anak-anake Kakane Semar sing Kakane Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina, mula pepundhene Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger Karangka Dempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan Karangka Dempel, aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima. Tantrimane Antasena, aku yang saguh gawe srana mbubarake para sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa, apa bapamu? Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati besmi marang Karangka Dempel. Luwe-luwe karep mbes marang Karangka Dempel. Kawula Karangka Dempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan. Bakal kasempyoki ngaradan Pak De Surtayu kundulura. Yen aku ora gelem bali,
Aja takon dosa aku iki balekake marang Pak De Surtayu. Pecah dadamu, gletho siramu Pak De Suryatu. Ayo. Ini sore. Godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa Semantri ajeng kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude kula dudutane saka njero bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot-ambekan. Wis, pun. Menunggu ayo. Nggih. Ngamot-ambekan sing tenanan, ngamot-ambekan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean teng pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngamet-ambekan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko ora bablas. Bablas sak nyawane ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora.
Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semelang. Tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Ini ora tau brek Kurawa ora bakal rampung. Pendhita macam apa kuwi? Pendhita Marmeksa karo Semar Bajranaya. Ora sanyumbari karo wong tuaku. Satama Keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama Keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung kanuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangko tayone legane atiku. Ngomeng tanganmu. Ayo, nya. Jan. Ora edan iki serius iki. Modar kowe, modar apa? Ya, leno pangedawak cacake Kalonjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledos wetengku bumi langit tangkep ayo ungalno dadamu nya udan meletik metu genine kandhane mula kurang nggawa rek kowe ngapain nang ngene reng ora apa-apa ndelok kowe hati-hati ngondak kena pegaman nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki ora. Asale canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati. Kok gleleng kowe, Wer? Tumbak ditutuke cengel kok tang. Cah ampuk. Rasa gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Golekke. Kang. Wedian. Kang. Rasa wedi, aku kira apa-apa. Santai wae to. Tak goleki mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok, wah bocah kok glelenge ra jamak-jamak. Ono-ono lho kareng Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Kalau wong tua kok merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane Mabura. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Wah, gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman rek. Lek tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah itu bisa. Ngumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Arep ngopo? Ngincen kaya. Sempatane. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong.
Aku isa aku ping ambles bumi, monggo ambles bumi wis dinggoni Bagong. Monggo Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, iku wis apik. Merem apa tambagan? Ojo endo. Nek arep dingslupi aja endo. Kene ora tau endo. Kene anane ming pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula, nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar ajar anak-anak Semar legane. Kon nimbles? Kon nimbles apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Truk? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilen nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, kok nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong, aja balekke Gong. Wis kowe ra sampe melu. Santai wae to, kowe ra sampe melu. Pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku ra wani iki. Gong wae wae. Oh, wah kandhane kaya ngono. Dok gelut nang bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok menganimasi. Waduh, iki aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balik iki, Gong. Balik iki ora semangkean ora. Ayo. Patih sengkone ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa. Wow, konangan gareng timbles kondir kantor. Solare entek apa ya iki? Kok wis ora gelem banter ya? Kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak plok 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 plok. Man. Piye? Dicebloke sak dodo, Man. Cebloke karo sapa wae sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, gareng mapur. Medeni, Man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek ati bisa diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot, nek ora mencolot bisa diceblok karo Bagong. Ngatur-ngatur wae atas ya tak jinjing ya. Lho. Lho. Wah. Bagong keceron iki lho blok. Nengile nancep ke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Mas. Mbok didoni.
Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tua to. Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelat kowe. Sembetengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh men katot-katoke sak. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Baleke Gong, moh. Ukuran 3-4. Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng, ae tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Men kardinale kok mempengi ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak katoke jero. Ha iya. Sengkune iki pate kok katoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu lho. Kok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Senengane werna-werna. Dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya nek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ha iya ta, lho gua Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara karo kanca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi ora kok ming tekan semok semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kaburatore jeplok. Woi. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok pamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles piye wis metu kok terus ya wis. Ha iya, kakek bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak karepe wis sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samerteng kaki sawiko dhewe terus.
Raden Prayitna semurire seka balik Dityane Gandayane Tresanya Purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kanan Karang Kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan aku mangkat karo adike Wisanggeni kek ora usah kuwatir Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir Siwana Yantaka Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura ngestu padha dawing Siwana Yantaka muga-muga sami lebda ing karya boten manggih setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang ngabdipun Semar aku budal dina iki Siwana Yantaka aku mangkat dina iki Siwana Yantaka aku mangkat dina iki yo kek bareng karo Wisanggeni ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan kemarin ngaturake sembah sumenging pangabekti ku kunjuk ngersaning Prabu Dwaraka nyaya kulup ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati Tampanana ndak gegem dadiake jimat anak lanang Antasena padha raja sak praptamunggir pangestune Pakdi wilujeng sowanku Pakdi aku ngaturke sembah kunjuk ya Pakdi ya kulup Antasena ndak tampa pangestune wong tuwa Tampanana ndak gegem dadiake jimat anggir Wisanggeni aturan karahajan rawuhipun nggih Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman kula tampi dawa sami-sami anggir Antasena wilujeng rawuhipun mak cilik Garpuruji slamet tekaku aku ngaturake sembahku katur ya mak cilik kula tampi dawa sami-sami Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah Siwa mati Udawa ya kaya ora kepenak praptaku wa Pakdi Pati Udawa ya kaya ora kepenak sowanku ning negara Ndrawati Pakdi Wisanggeni Siwa Ndrawati ana dawuh sumengko pengawak Bajrandamar sasi kita namung wigati sengkan-sengkan sowanmu ing datan Papapoyan ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Ndrawati setemene ngene wae sowanku saning Prabu Ndrawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya ing nalika semana aku budal saka ing dalem Salageni sowan marang ngersaning Kakek Semar apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar sabab aku mituruti prarampitanning dewa lumantar pasumenan ing wis dak tampa mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput mbuh cocok mbuh ora yen to Karang Kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta, munggahing para putra munggah meneh para pepundhen Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Dwarawati. Ora ana pambiyantuning wakmu Ndrawati tegese piye nggih? Merga syarat srana ing ngendikake dening kakekne Semar bakal lakon penjangane gering Bayu Wahyu mapan ning Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3 siji Pustaka Jamus Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 4 pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ning negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Ndrawati. Mula wae sowan kowe iki malih-malih apa? Tanora kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndrawati dina samengko
Sekar Wijaya Kusuma bakal ndak suwun ndak boyong marang Karang Kadempel wa Ndwarawati. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitir kang mitirane ngastoane ngasto jagat wasane ku Bathara wayah loro jagat wisanggeni aku ngrumangsani Tanata Ndwarawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya nanging mbok yo aja banget nggone ngasorake marang drajating Nata Ndwarawati ing atase pusaka ing winastan Sekar Wijaya Kusuma kuwi pusaka kadewatan ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba Nata Ndwarawati lha kok dadi Kakang Semar mung kepengin gayuh kanugrahan wae lha kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kusuma lha gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang keduga yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang nggone purwa bakal maringake Sekar Wijaya Kusuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndwarawati mula sing gedhe pangapura ya wisanggeni yen sira swanana ing negara Ndwarawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kusuma aku ora ngeparengake mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kusuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wisanggeni Antasena Wadi lha kok dadi banjur sumaronong suwan menyaket kelawan makming Ndwarawati Blokasuta blakotang terus terang sing rembugan wisanggeni nek ana ribete lakon iki sing tanggung jawab Antasena sirmu piye lha kok dadi kaya sugal ucapmu marang makming Ndwarawati ming padhe gelem maringake Sekar Wijaya Kusuma apa ora lho yen aku gelem maringake Ndwarawati tentrem yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kusuma apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndwarawati Siwa Ndwarawati Setyaki sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki Kanjeng Ibu bocah nom dumeh ndugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung ora nganggo tata krama sakapinake dhewe nggih sampeyan nyumbari ajeng kawi geger negara Ndwarawati nek ora krungu Senopati Ndwarawati mboten napa-napa nek krungu Senopati Ndwarawati niki dadi tanggung jawabe satru ing garba ruji ingkang paman pun Setyaki menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndwarawati krana Kanjeng Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kusuma ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndwarawati metu njaba le tak jajale kaya ngopo kekuatan malih dengat ayo wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa tanpa digelar lan digulung udawa lah kok dadi kaya ngono lho pate kok nganggo tata krama lho untune malah gathuk barang ate kok untune kerot udawa wonten timbalan lah rak ngono to senengane ya nyuwun pangapunten sinuwun tatan para kawula aja nganti kasempyok ing ngarep dan aku ing bakal misah ing padha kejegan kula semanggaken Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garbaruci kula menika tiyang sepuh masinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna
Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan Majile iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijayakusuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake Majile garba ruci, Siwa Ndarawati kudu maringake Sekar Wijayakusuma. Nggih. Kula menika nate boten kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon. Nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima. Ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung majanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu. Ayo dijajal rek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu monggo kula adosi. Ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo Mak Dik karo Boruji. Ojo indole. Wah, geleng tenan. Andring ngene iki. Yo. Hai. Yaki. Wong gerang-gerang kok gelut kok kaya cacilik. Menguleng-ulengan. Gelut ki ya jotosan. Lah iki padha-padha ambuhe ngene iki kok, Dik. Majelis Tyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Majelis Tyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggira Antasena namung kados dipun cocok idung. Aku dijotos Majelis Tyaki kaya ming didumuk. Kula dipun jotos Anggira Antasena kaya dipijeti prawan. Aku dijotos Majelis Tyaki kaya dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok ki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Wijayakusuma. Antasena piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu marang ora karo-karuan to, mestine ngono. Sekar Wijayakusuma manono. Tenane, Pak Dik. Iya tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pak Dik. Aku ya ora nrimake. Mula sampanono. Mangkat to ning Karang Kadempel. Yo, matur nuwun Wisanggeni nendi? Mengko Wisanggeni bakal sumusul marang kowe, Ger. Yo. Setyaki wonten timbalan. Setemene sadurunge Wisanggeni lan Antasena iki mau sowan. Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya, saya temung bakal ndak kanthi pirembugan babagan perkawis menapa.
Pasemenan ingkang dak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebule ingkang pinaringan sasmita dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata mboten. Setyaki wonten imbalan tunggun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda keladuk wani kurang geduga mbok menawa Sekar Wijaya Kusuma dienggo bab sing ora prayoga aja nganti aku ing kapitunan lha ngaten sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka titip negara Setyaki niki ngestaken dawuh Prabu Ngayantaka ingkang wigatos Siwa Semaranggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nanging kedah wonten syarat serananipun mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijaya Kusuma pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada sartanipun Kyai Nenggala mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Klimasada mugi keparenga sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel O Prabu Darma Kusuma mangkah anggro sesumbar lindha pamekon kumaludhok kuntur ketop lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi Abimanyu ora kok jeneng wakmu ing Amarta bakal awol maringake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada nanging teko Andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayu kanugrahan syarat seranane kudu pustaka Jamus Klimasada prapteng Karang Kadempel apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye teka sira kulup atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Amarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Amarta bisa kumandel kapercayane marang sira kulup sakarone mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada nggir Tanjung Anom Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamunten sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedah pikantuk damel mila sakmangke gandeng Paduka Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula nyuwun pamunten tinimbang sakmangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun paripaksa nadyan kula dados ndeking pangamun-amun bebasan putung kabandemna remuk kasawurna kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta mrawi Paduka Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada wah punten amit sang Klimantabi tirebena iki lho dene Demawaing Nawang Tuwak Kok Prabu mboten ateges kula menika badhe kumawantun
dhateng dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana. Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanugi Kakang Mas Madukara. Ingkang tanwandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati. Menapa boten saru dina ing atasipun tiyang sepuh kaliyan putra sami regejegan. Doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika boten rukun Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng reraosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun. Mbok inggih turta malih Kyai Semar Badrana menika slaminipun kula menika srawung kaliyan Kakang Semar mboten nate tumindak goroh utawi ujar lelamisan. Mbok menawi menapa ing dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu. Sedewa wonten timbalan yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ning pangucap. Tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab. Mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka jangga kula kinarya lintu Koko Prabu gantinan pustaka Jamus Klimasada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu. Nyuwun pamunten mboten badhe wantun kaliyan pepundhen Pandhawa nanging ngawrat nemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwa Nayantaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumempang godhong sente cangkeme. Wonten dawuh minggira ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Koko Prabu Darma Kusuma mbarep kakangku dawuh piye. Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Wah, kuwi tenan nggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen ora dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dienggo salah gunake dening Gatotkaca apa dening Abimanyu aja lakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Klimasada tampanana. Nanging wanti-wanti pitungasing pamanmu. Kemareng Paduka Paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel Kakang Mas Yodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani kula aturi paringaken Paman.
teng kidung katung katereng ngomong memangun manah rahayu yono tanah kolong jagat dewa Bathara Antarja ora Prabu kula ingkang sowan eneng apa lha kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Majaku jangkar bumi sowan ning Mandura wale-wale menapa sowan menika sak boten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya lho Kakang Semar utusan lawan Atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten wigatine mugi dados ing kawuningan bilih Siwanaya Antaka anyur nyadong kanugrahaning Jawata ingkang sakmangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepundhen Pandhawa nanging ngendikipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu paduka Kanjeng Prabu Mandura lho pambiyantu piye krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun Pustaka Jamus Klima Sada Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala wa sowan kula dipuntus dening Ki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngambil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel piye ayo binatang paresmaning jajalan sukertani baune iblis sanat Antarja wonten timbalan lah kok wani-wanine kowe ku mau wani matur yen bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala ngerti ora yen pancen kowe durung manuk yen pancen kowe durung ngerti pusakaning Baladewa kuwi wujude loro kodrat karo wiradan sing kodrat mapan ana ing epek-epek Baladewa aran Kyai Nenggala sing wiradan jenenge Kyai Alugara lah kok dadi Semar nyuwun ngambil Kyai Nenggala iki padha karo moteng-moteng tangan itu Baladewa iya iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae iki mapan ning jeroning kulit sak jabaning daging cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura ngilih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa Pati maning jajalan Wa Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nanging barate aku kuwi menungsa sing kedunungan rasa lha kok dadi malah kung sira ngendarat marang Antarja babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa ning kene ditemtokke Antarja Kresna inggih Kakang Prabu kula ingkang raying Ndarawati sirmu piye karepmu piye ayo kene Antarja iki maju ngarep aku kene jejeki raine parat menungso ora tatanan lah kok dadi wani barkan nyilih pusaka Kyai Nenggala mongko dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala iki mapan ana ing sanjabaning daging sajroning kulit ora iso digawa dening sapa wae sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusakaning ingsun lah kok dadi arep disilih karo Semar memek mripate Semar diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala karo ngopo Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipun utus dening Kyai Semar lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe anyadong kanugrahaning Hyang Mahanasa mongko sekawit pisanggring Anantasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma oh lho inggih lah terus kembang to
Paringke kula paringaken mergi menawi boten Antasena ngamuk. Tumunten ngabari ingkang kula tampi Gatotkaca kaliyan Pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan. Ingkang angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala ki tememplek. Tememplek ana ngawake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora dikowe ning sapa bae. Nek ngaten Koko Prabu ngedharawuh wonten Karangkadempel. Nggih. Koko Prabu ngedharawuh wonten ing Karangkadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Koko Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Koko Prabu. Yo, ayo aku manut karo Kakang Semar. Kula Den. Apa pancen kepara nyata ature anakku Ndrepsila Geni Wisanggeni. Kawan apa dene Antasena? Leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil kembang Wijaya Kesuma. Iya, Kakang. Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjungana? Mboten geseh. Kula sing dawuh, kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta. Matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Kakang Semar apa kepara nyata? Leres Ndara Antarja to? Iya. Lah pun di pusaka Nenggala. Yen ora saka kareping Baladewa, pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa. Mong sekedap kok niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil. Aja nganti gotang kaya ngeten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun. Pun disuwuk saderenge kula dodok. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa isih didhawuhke kalipun Semar Badrana. Kilat tadet sayuran sak nginggiling Karangkadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet Karangkadempel dumadakan ana kilat ingkang nganyigar punang mendung biar padang trawangan. Sumunar jumlorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing Karangkadempel. Andayani tentreming negari Ngamarta. Mandura miwah Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga. Ternyata dewa mboten selak. Jumbuh kalian apa sing didhawuhke kalih kula. Sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah ning tumunten dados padang ingkang satemah andayani tentrem raos sing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman. Tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta, Ndarawati lan Mandura niring sambikala. Mboten manggilangan setunggal menapa, tentrem laire, tentrem ya batine, tentrem kawulane, tentrem nara prajane. Sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara.